piye kademen? Nggih. Oh kene men ra kademen. Dikapake? Pak. Nggih, nek Mas Dayo piye-piye tetep idola. Ngapa, Mbak? Ambek aku metu tungkak ngene. Matur nuwun Mas Kimbul. Sugeng dalu, assalamualaikum. Sik, Mbak. Napa? Sik, Mbak. Sampean kleru. Apa? Kudune ora sugeng dalu ngono. Lah wis ngerti nek dalu ngapa ndak diomongne. So, baleni sing bener. Kula wonten ing mriki. Wis sik. Wis para warga wis reti nek jenengan ning kene. Liyane wis sing wis ana rasa diomongke coba. Bapak Ibu. Wis reti nek sing rawuh Bapak Ibu. Sing wis ana rasa diomongke ngono lho. Oh iya. Telek. Ra-rano telek kene ya. Aku masih ngono kuwi lho. Nesu njuran. Ora nesu ngomong ya kuwi jendalu assalamualaikum wonten ngasanipun Bapak Ibu para pamirsa kakung saha putri. Ora ngono. Kepepanggihan malih kalian kanca-kanca Masda. Nggih. Wonten ing dalu menika gelar inggih wancucal ingkang kanthi lampan apa? Lan dadak takon. Amen roh ya. Wong garwane Bali kok lakone kok Sri Mulih kok lakone kok. Aja muni Sri. Lah ngopo? Lah ngopo ora oleh muni Sri? Dene bojoku jenenge Sri kok wis Sri bojone Waluya ku ya ngenek karo wong tuwa kowe. Ya ngapura kok ya ku tak nggo bahan ora. Endi bojo
Sing nomor loro ki malah gedun ora ilo kok. Lah ngapa, Mbah? Nah tak kira ki nek pawakan pelem Jebul apa? Saya tua kayak saya legi no jebulane pawakan Lombok. Kok Lombok? Saya tua saya pedes. Oh iya. Kali Mbak Elisa, nggih. Kali Mbak Elisa to. Oh iya, kene nduk saya. Ya monggo jenenge Kene. Mbak Elisa. Wah. Jan lek kuning tujune ora gremes. Kene-kene. Ora kena cerak-cerak banyu ngono to. Aku mengalir padamu. Wah, aja ngono kuwi. Ngono to, bapak ki piye to? Iya. Oh, ngerti nek kuning arep digrujuk to padune. Biyen anakku ki sik cilik, saiki wis enak nek olah-olah iki jane ya. Ora piye? Biyen isik cilik, saiki wis enak nek olah-olah. Oh iya. Wis pinter Wis masak. pinter to maksude. Nek jangan aku seneng jangan lodeh aku. Nek jangan lodeh ki apa Pak? Iki rak wong Sulawesi. Heeh. Ae lho kluweh ka dikapakne Pak cemplungno wutuh aku ya ngono. Iya. Heeh. Nek takon rindil ming jangan lodeh kok ora iso. Ya kan gak tahu. Terus yang putih-putih ki apa Pak? Kae banyu gamping aku. Kae Iya. santen. Oh, iku santen. Heeh. Santen itu sejenis banyu apa aku ya ora ngerti kok, kentel-kentel itu. Kental. Iki anakku wis tau mirang-mirangke aku lho iki. Mirang-mirang ke pripun? Kan jagong ning ngene wong akeh. Nggih. Lah terus sumo. Pak, iki nek muni bengkel kan bengkel. Bengkel. Pak, aku pengen kepet-kepet. Lah ya mergone panas banget kok, Pak. Kahanane kepet-kepet aku kan Nah, butuh ya. kepet-kepet. Golekno kepet-kepet, Pak. Kepet ora kepet ngawur wae kok. Wah, lah kowe iki lho mungsuh wong Kepetan kok. wong Sulawesi iki ning ya iso basa Jawa iki matur. Lah terus nek sing ijo-ijo ki apa Pak Cidin sebut maksudku rak godhong eso to. Anu cemplungan surjane wiyaga aku ya ngono. Iya. Lah aku terus ngomong kok nek wis ana so ana kluwe. Santen. Le santen jane lebok Lombok. apa meneh? Apike cemplungana balungan. Lah nek takon balungan apa Pak? Ya limasan apa joglo. Aku ya Ngono bapak iki aku takon tenanan lho. Belajar lho aku mah kon nyemplungke balungan limas. Nah ya wingi dek korban ya tok ndak wedhus ndras wae tak brongot nyoki dolah ngono ya. Ya. Wis mateng Pak. Bareng tak buka ki meringis ya wutuh. Apa sing butuh? Tak buka ki malah ndase wedhus ki meringis aku. Lemu ngolahke piye? Ah wis mateng lho Pak. Iki ndase isih guyu aku ya. Iya, sugeng dalu Mbak Elisa. Ceng aturaken wilujeng. Sare ora entuk sugeng. Iya toh Pak, mau sugeng Bapak disalahke, tak belani Pak aku anakmu, tak ganti wilujeng saiki. Aku ki nek ngomong karo anakku ki mau nek wareg iso dadi ngelih banget lho aku. Lah ngopo? Kok meluwir kae wetengku lho. Mbuh, basa sak basa ki ora tau sing jenenge kebenaran. Ya untung wae kok dodong. Ya do paham nggih Bu nggih. Kene bolokku kabeh kanca plek iki. Muni nderek. Kok ya rame banget ya. Ayo muni nderek ngono. Derek. Nah, rak tenang ta. Kula nderek Bapak wonten Lah, mriki niki dicap Bapak. Pak, kula nderek Bapak. Aku ki parusak parto derek aku ya ngono. Lah iya. Gumun aku. Lah apa to Pak? Maksudnya ikut to nderek. Nderek. Derek. Nah, ngono. Derek. Nggih sowan wonten Juwelo. Cuwelo nggih. Cuwelo, Mbak. Nggih, Juwelo. Cuwelo, lo. Tolong Bapak Ibu kula aturi sabukan sing rada kenceng. Nah, mesti kemluwir wetenge ngrungokke iki. Ora apa-apa kaya. Bener mboten sih Juwelo. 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 Cuwelo. Nggih, niki acara rasulan. Ayo. Ya merti dusun, ya versi desa. Bener to, Bu? Berarti nek ndongakaken iki sedaya melek kabeh. Nggo prihatin kakek ya desane ya awake dhewe ya keluargane ya tangga-tangga Deparu. Melek ora melek. Melek. Iki untung sone iki apik lho. Ngono kowe nek muni melek wis kok kadohan kaya nelek ngono lho kowe.
Brono nek nyuwun pangapunten nek sing cedhak warung kula titip bodret napa nganu nggih. Nah wong senengane ngomongnya mending gawe mumet kok. Wis mumet tenan to jenengane wae. Nggih. Aja meneh kok kowe lah aku mendino sing ngadepi wis senep kok apa meneh. Senep ya dijak terus kok. Lah iya nek ra karo kowe sapa to Nduk sing tak golek sandang pangan iki wong kowe sing kena tak jak gendeng. Lah ya to Pak. Pokoknya aku seneng, aku nderek terus, nderek bapak terus. Iya. Sabar Mbak. Anakku pancen seneng. Seneng kok seneng. Seneng kuwi pokoke. Wah, ning arep kok piye wae tenan. Iki rezekine payep. Wis ora pedhot. Ngambe pengira tau luaren jenenge anakku wit. Ya iki tenan. Bapak yo iya, aku padha wae yo awan yo bong. Iya, kabeh. Engko nek mike kolu malah. Agar tak foto lho sing ngono lho. Arep tak Saya foto. penting kabeh paringi sehat, Nggih. paringi panjang umur, Ya. rezekine paringi lancar. Iya. So, ngomong anak putu paringi sukses sedoyo. Wah, angine gede ya, Pak. Aja bengok-bengok. Duitku nek do kebur. Iki angine gede banget nganti banku gembas wae atos dhewe lho mau. Malane kok ya, Mbak. Soalnya iso atus Lah dhewe. saking angine gede kok. Saking angine gede. Wah, tumplek-blek. Menika Ya. ben nontonipun saking tambah sing streaming ora sedeng panggonane. Sedeng. Ora sedeng. Penonton iki tumplek-blek ora tumplek-blek. Ya karepe niku lho, Pak. Iya, iya, Niku lho, iya, Pak, di ngapura. Mulane iki wis tau jaga apotek sing tuku Mbak Yuku. Heeh. Mbokne cilik padahal Kepiye? ana diundang Ibu Kemi. Meneng wae Mbak Yuku. Ibu Kemi. Iki ora iso muni. Heeh. Kupoke Kemi lah. Terus nganti resik wonge Mbak Yuku maju. Mbak kok kula dereng diundang-undang. Lah sampean diundang wau mboten maju. Lah wau Kemi lho, jeneng kula Kemi. Ora malah jenenge kaya jenenge Inggris. Kemi kok diundang Kemi, ora maju-maju. Kemi, kaya mi deke mota deke mi kaya. Malah minta teteli min mata teteli. Kok iso gendingan ngono ki sing marahi sapa lho? Ya bapak kok iso karo adus mi deke mota deke mi ngono ya aku kan ya ngapalke to. Ada kepiye kok sedelo aku kale manat. Nah iya ta, Mbak. Heeh. Nggih. Nggih niki Suka parisuka kalian Nggih. donga. Atur panglipur marang seneng para warga. Nggih. mangga niki wonten napa amplop. Amplop. Cepet wae kok ndak salah arti. Napa? Amplop. Nek aran kuwi alon kuwi amplop. Ya, amplop. Kaya kupluk. Ki nek banter. Ning nek alon kupluk. Ya ora. Kaya. Ya Kaya- karo anake. Plinteng. Heeh. Kelinteng. Nek alon dadi Beli. ketapel. Ya. Rawani iki, Mbak. Rawani, Mbak. Rawane lah ora nggoncor aku. Dari keluarga Wonosobo minta ngujiwat. Nggih. Dari keluarga Wonosobo juga minta capeng gunung. Ada tulisannya yang nembang siapa itu Heeh. di bojo. Penyanyi tok ngono ya. Ana tulisane kene ra iso maca tak ajari maca. Oh, maca. Yo. Heeh. Maca ki sing demung ae. Ngut. Jiwat. Wat. Penyanyi dalam kurung ibu NN GAG RA negara. Ah, Ya, ya. ibune gara iso apa? Oh, Ibu Iriana dadak ngundang kesuwen. Karepe Mega. Kene. Terus sing dijiwi. Sing siji capeng gunung plus Jula-juli. Sing mundhut sapa? Keluarga Wonosobo. Oh, Pak Gindu, matur nuwun. Ya. Juragane anu Juragan Iga apa? Bakar. Oh, Igo Bokar ya. Tiga bakar. Nan, iki wong wingi entuk korban tak naik kulit tak takoni ngene. Kowe entuk Iya. apa, Ris yang? Salisa kowe entuk apa? Aku entuk kulit. Bulet. Wah, aku entuk ndras. Apa entong kondas? Lah kok tak takoni, kulitmu to kapake? Tak brongot tak landasmu. Wis
Lah jare kan jenengan ya entuk Lah kan ndas to. donggone ndas to Bapak. Iya. Ya. Lah bapak iki pinangani sik sing ndi? Boko setunggal. Ki nggih enten juga ini. Sugeng dalu Ki Yusuf kula badhe nyuwun Karang Kates ninggal tresna sing dibawani sing nembang Mbak Mega wong nggih saking Pak Sutarjo Jakarta dalu niki nobar ing mriki kalian kanca-kanca Cuwelo nggih siap. Nggih Mbak Sap nggih. Nggih diminangkani. Niki nggih enten. Nah niki oh, tuting. Iki catetan gula teh. Contekan. Nggih. Ah. Nulis kok akeh men ora kesel. Genah bruwet ngono. Gek tulisane iki munggah mudhun jajar-jajar. Mbok rada adoh ngono. Nyo. Walah gleleng jebulane kon macan akeh. Kowe ngerti to nek bapakmu mbiyen ya sekolah. Iya, coba. Ming diajari nulis ning ora diajari maca. Lah nek bapak terus nek tumbas ning warung kae yo piye nek ra iso maca? Lho aku nek jajan yo meng apa sing didol upamane butuh apa upamane minta kopi no ya gambar gelas kayak ireng separo. Oh, ngono digambar. Nek wedang susu no ya meng putih tok. Lek Ya susu ora. coklat piye? Wedang susu kok meng putih tok. Ya, tak becake yo, Pak. Ngene. Sugeng dalu Mazda. Sugeng dalu. Dari Sobat Ngebiar request pentas malam ini setunggal saat Elisa mau tampil mohon diiringi sepot mawar kuning. Oh ya. Dua minta Elisa dapat menyanyikan tembang untuk dihaturkan kagem Ibu Agnes Widyasmoro. Oh iya. Menika istri almarhum Bapak Senon Nugroho. Nggih. Nggih, sawer 500.000. Nggih. Lali check up dan beli multivitamin ya Mazda. Siap. Salam Sobat Ngebiar. Ya, iki kowe sing ngurus tulisane, Ya. aku sing ngurus cek 500.000. Urusan apa? Iki nggo multivitamin. Kanggo suntik vitamin kok ya engko kok ya, Mbah. Suntik apa? Vitamin. Wah, mbok mana pejengki aja vitamin. Nggih. Vitamin iki. Heeh, monggo ingkang pundi rumiyin ingkang badhe pun aturaken. Caping ke gunung dulu aja Oh ya, ya, Pak. capek gutruk. Kok merengut lho njuran lho. Lha kok capek guntrung. Wong bindeng. Ning wong bindeng iki malah pinter. Lho kok iso? Ayo sebutno buah-buahan sing ngarepe N N apa we? utawa ngarepe T. Oh. T wae T sing gampang. Apa ya? Werna papat wae. Terong. Ji, T. Tomat. loro, T. Timun. telu. T. Tikus. Ya. Nek adikku wong bindeng malah pinter. Apa? Tomat, timun, terus apa ki mau? Terong. Terong, terus nokmat. Iya enak. Wong bindeng ora samune tomat dadine nokmat ngono kok ngayal kuwi. Nokmat ya. Dibawani. Dibawani. Kula bawani. Iya. Iki ngangge jula-juli. Pakai. Aja sedakep ngono kuwi. Metenteng. Ah iya metrenteng men pabrike Ngapur rancang. Ah iya. Ngene. Iya. Saben bengi Rada Madura suarane iki. Lah iya. nyawa konang. Aja Mbah Waluyo agek anu. Derku lengku arep obah ki ana gunane lho Mas Roni. Ya terusno dijenglengke ya. Iki ana kepentingan soalnya. Oh, benake sing mengo. Ora, Lah, aku mau kira mumet. heeh. Ngombe obat sirup kae tak ombe glek-glek mbak tak waca ki kocok dulu baru diminum. Lah iki ngaruh waca obat aku lah ora mau waca. Lek ngocone jero padha wae. Wis gak dikaca. Ini maksudnya lek ngocoki ning njaba lagi diminum gitu. Wah lah kebacot kalau ora tak kocok ya kita kocok. Ayo Mbah Waluyo gek ngocokan gek apa? Jengleng. Yen memet
Suarane anak kuwi tenan. Ambakno bendina payu mak kelan. Ya rada esek ya, Pak. Ya ora. Ya ora apa-apa. Esek ya men. Aku melu penyanyi-penyanyi iki lho ndeng. Iya. Aku esek gitu. Kembang Sapa sing ketok-ketok timpul antil pisan kemana? Tak ewangi, Mbak, tak ewangi. Panas udan. Parian ra. Mesti parian monggo. Dok parian. Sinden semene iki parian kabeh. Oh ya. Yoga, Mbak. Yoga genti sinden wis kerap. Oh, oke. Sampean sing nunjuk dhisik dhewe sapa? Oke. Wiyaga tak wiwiti saka juang. Oke. Iya, Ayo. ya Ju. Parian kanggo suwela. Ayo, nganggo mic dadi salah ki kleru. Ayo. Padha wae kok, Mbak. Mike kuwi ngarep kuwi. Oh, malah ngobong congor. Ayo. Ngobong rokok kok ngobong cok. Heeh. Ya digawa Mike. Wah, selak bubar mempae tas itu. Apa? Ora krungu. Aja gelo sing jelaske aku ge wis. Golek rondo. Heeh. Warga Cuwelo. Oh. Oh iya. Aja gelo golek rondo Ha-ha. warga Juwelo tentrem raharjo. Oh, Terima iya. kasih. Amin. Wah. Kita kaya ngono kaya becik pariane. Apik. Weh, pencitraan, Mbah. Ah, Wis iya. bar parian ge wis bubar abet sih. Apa arep jago DPR kok Sulis. Oh, enggak. Ben. Ku nek liyane nek aku ora ning sing wani akon. Ah, iya. Sulis. Ayo. Juwelo. Nganggo miku apa kepiye? Mangan telo. Mangan telo. Wah iki nganggo jubir dadak. Neng jero tampah. Mangan telo Ning sak tampah. Heeh. Neng jero. Oh, Desa Cuwelo Gemah Ripah. Apik. Wis sing dinggohi mic bass drum tadi suaranya. Beatbox. Lah ya kimpul. Ya, ayo. Ayo Kim. Wah, grelek tenan. Ora apik. Nandur telo. Kabeh kok telo. Telo, liyane telo. Wis. Telo pendem Mas. Ora. Ya ora. Kuwi ya telo. Ora iso. Aja sing umbi-umbian lah kuwi dulurmu. Aja nirokke wae. Enek wong lara Nah, terus. ditambani wit bayem. Oh iya. Warga Cuwelo Digebuk. adem ayem. Wah. Alah pinter. Dene iki ana sing apik nirokke telo. Ha iya. Ora tebak telo panggung engko malahan.
hadiahe oke rokok tut Rokok lho. aduh Kek sapa neh ro ayo sapa oh iki sapa Pak Dalan oh iya Pak Reso bapak iki gunung apik wis menek ondo karo mungkur oh ya jengkelet tuh desa cuwela subur makmur oke apik kowe pokoke oke sing infeksi saluran laras kae ayo mike disili Mbah oh iya sapa jenengan sing Iki nganggo megerong iso. oke menrok gerong ora garong Jarong. Iya, Mbak. yes yo ayo oke yo ayo tuku buli Oli dhewe iki. neng Karangmojo waduh mugi murah rejeki warga cuwela baleni larasane lho salah. ora iso larase ngene Ora apa-apa coba. Ayo Sol. silikon nek kuyok Nano ngono. mugi murah rejeki mugi murah rejeki Nah. warga cuwela Ngono lebet. lah sing dhisik mau slendro ora pelok ora ora pokoke oke nek pareane juga Bang nek ndedonga ki ya sing cetha wae to umpamane ngene iki menyang kutha tuku es warga cuwela ya sing tani ya sing pegawe ya sing buruh ya sing dagang ya sing sekolah kabeh sukses yo ndedonga pisan wis rampung wala wis ngebehi kok ya heeh panas sudah udan panas lengaleng. Mas Indra selamat. Mas Indra Wes ngene selamat. Tapi gunung garingan sih ana yuyu neng jero blumbang kae tekek ana wuwungan duwe bojo ayu ning kok bola-bali ilang beno elek sing penting pinter golek utangan kaya ngoten niku lak namung guyonane iki ya kepeksa metu tekeke soalnya pamundutane luwih saka 500 nek wah boten napa-napa. tekek lorek lho Mbak iya Ning dase apa ya iki? Mbok tekek lorek ndase ireng arep wis tuwa isih iso ngarit ya kudu ngarit mempeng ya sak kosakata sak kalimat kok ya ora apa-apa jeneng ngono ya oke nek ndarane ngono sing saru-saru sing penting le nampa ki aja jenes ya tekek lorek ndase ireng apa wis tuwek isih iso areng oh ya ayo dulur bareng dateng kunjung ana ngarsane Gusti Kang Maha Kuwasa muga tansah pinaringan bagya mulya tinebena saking sedaya rutin acarane cetha iki rasul mula akeh warga kene lan sing padha kumpul
Yo ndedonga supaya dongane kabul iki cuwelo sansaya lapinonjo papan lima mesti terus enem yo ndedonga supaya pinaringan tentrem songo 10 mesti terus 11 kayo dulur ibu ndedonga kanthi ikhlas katur wonten ngarsanipun pra pamirsa seneng-seneng ning kudu lak waspada dina peteng ora kena neka-neka supaya penonton seneng tebih saking rubeda iki ngono pasegane metu kanggo wiyaga lan goyang-goyang ngengehono dinggo aku cukup loro karo anakku ya bener Aku ora dijaloke. lah nek siji nek dinggo dalang nek biasane dalang bengi-bengi ora madhang nah iku ngono kalebu sing dilarang nek iso prihatin kowe saya kondang bener pitutur sae api kabeh Iya aku yo dasare wis tak wareki kok mau. nah mulane kuwi Aku gur mancing jula-julimu men. ora ngono kuwi kok sing jenenge apa prihatin ngene iki termasuk tirakatan apa meneh wong gamelan barang kuwi kena dirumpaka awakmu kowe kena dirumpaka iso Pak coba nek gamelan gampang ngono Iki awak apa sikil iki ngondok kramane suku biasane ming bendina ati karen aku mlaku paling penak nganggo sandal apa sepatu ra kuwatir ngidak beling utawa kesandung watu aku mater ngidak beling utawa kesandung watu aku kok krungune lihat weteng iki kramane padaran biasane ngono ming dienggo wadah panganan nek kuwareken teng jlegrak ora karuan nek do ngelih telo mentah mesti doyan jelas lah dine dodo iki dodo kok kono mburi wae kok nek ngarep ndak kasus dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit titik dipageri balung ayo dijaga supaya napase landung nek nganti loro akeh sing bingung tangan iki kramane asta cacahe loro bawane padha nek sing tengen nggo ngemplok sego kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena sarengene Nggo ngopo Mbah sing kiwa nggo ngopo? ya lihat kebutuhannya dong Oh iya. tangan lambe kuwi kramane lesan biasane mek digawe omong-omongan nek aja seneng tinggo ora rasan nek ronge krungu dadi gegeran Nek irung. lambe kuwi mau irung irung iki kramane grana bolongane loro ambane padha Iya. nek kadang irung iso nimbulke perkara nek dienggo bojone tangga nek konangan Orang ngok iki tegese kepiye? lha wong iki jalmo limpat seprapat tamat mosok kon meratekke Oh iya. aduh San Jawa berkah gandeng udan di samping kono terus kae iya ayo Nadyan wadon sarta
ana greme sithik ning kok yo ora. Nggih. Diprotes. Dalunggo. Ngajengan. Kang ngajengan diambang. Piye, Mbak? Nggih. Piye, Mbak? Ngajengan. Ngajeng Ngajeng. nganggo ji. Ngajeng. Diantepke. Ngajengan. Ah. Monggo blengkang nggih sepados ingkang wingking saged ningali. Mbah. Amit sewu, Mbak. Madhep mriku jenengan. Wo tatone gambar marka jalan. Iki Iki tak tato. larak. Iki kaya zebra. Kaya. Abang-abang. Ah. Iki pamundutan ilmu minangkani Mas Toto juga. Nggih. Wah, Raja Sawer niku urung ketok. Jarang nggih. Pundi nggih Pak Toto merapat nggih Pak mangke. Ndi mau, mbuh. Neng lor apa neng kidul ora ngerti aku. Oke, ya. Ndi ketep Pak? Oh, Kelihatan enggak? Nah, Mas Toto ini nek cedhak ya kok rene no. Oh iya. Ya. Sekar bisa Lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kaya wong Angin. Gembos. Siwa. iya. Sekar bisa gunung desa Raja Sawer sudah naik. Sik, aja medhun sik, Mas. Jangan turun dulu, Pak. Jangan turun dulu, Pak. Aja medhun sik sadurunge entek sing tok gowo. Ayo ta, Pak. Tak cegate kene. Tak angger tekan kene. Ora, lagune Tahan apa? sik. Oh ya. Ya lewat. Oke. Gini ya. Oh iya. Yo gebok asmara. Gubuk asmara. Nggih. Gubuk ora gebuk. Oh. Oke, gubuk. Niki mau nggih enten saking Pak saking Mas Giyanto Palembang nyuwun Sri Huning. Nah, karo nyuwun Sri Huning juga dari Pak Joko Warsito Semarang nggih. Ya, karo gubuk asmara. Kowe weli sana. Lewat. Langsung ae. Oke. Lewat. Dikancani ra? Udangan. Sapa iki? Dikancani ra? Oke, sinten? Milih dari yang Dorang ngantuk. Oh, sing bintang tamu
iki lho. Sapa? Ha iki beda dhewe angkine wah pelanggaran Ya ora liyane apa-apa. doping kok dhek ungu dhewe. Ya kuwi wae ra. Oh iya. Kuwi Arep foto tutupi ketok. Andringe semedi. Andringe merem. Kalih kancenge nggih mboten napa-napa ya Mbak kancing niki. Iya. Heeh. Dua orang. Arep sapa? Musik. Heeh, ya sepati. Ya, ayo kayake. Kan, Mbak. Kuwi kenekmu ki nek apane wi? Endi? Stempel iki ki rego iki regane. Oh anyar iki anyar. Coba tetel. Tenger ya Mbak ya, aku ndak kleru ngene kancane. Tenger men aja kleru. Pak, niki kula pun kathah sanget. Iki ora oleh iki Pak. Sereng. Kathah sangat ora kathah sangit. Sanget. Nika didomdel ya, Pak. Oh iya. Aku wis iki lho wis tak aku wis Joget, karyake. Joget. Nek gelem nyedak, Joget, nyedak. anggere nyedak rak keslenget. Kesleng. Kaya nek ning geni ae. Ya. Catatan. Catatan sakjroning. Ya. Mundur. Ayo. Gawe dadi kewong. Terus bisa meneh terus. Yo. Ose. Wis medhun. Ayo.
Dadah matur nuwun nggih. Iki engko neh Kalau wis. sanget. Oh wis. Oh iya Kyai. Iki dirampok aja. Aku wis tau madang ngene Mas Toto. Ayo lah tembang. Iya. Cadata Hai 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 hai. Ya, Mbak Niki nasi. segone tumplake. Saking ler maju ya sida gajul Ya, iya. sego. Matur nuwun Mas Toto, pokoke tembok ting celoneh rasa kapok engko nek ana sing dikersake ya nyawer meneh. Iya. Biasane tembok teng celoneh diorek-orek bocah ngono, Mbak. Ora nek iki tenanan Oh, ana iya. ragate. Oh, iya. Nggih. Nek ora berarti ora. Oh nek ya wae ora apa-apa. Oh, iya. Panase kaya ngene iki ngopo wong mendung ngene. Pak kok adem ngene kok panas paling mergo gunung paling, Pak. Gunung apa? Gunung Merapi. Gunung Merapi ngopo? Ya ngopo jeblu apa ana wedhuse gembel apa. Wedhus gembel. Semacam kuwi ana. Magma sing marake panas paling Gunung Merapi isih aktif maksudnya. aktif ya. Sing ngomong sapa kene wingi tak bel ra diangkat. Maksudnya gunung aktif kuwi berapi. Berapi gunung aktif. Kalau mangsa iso berapi, jedrot. sik urip iya. Oh. Aku tak takon. Apa? Kenapa Gunung Merapi kok manggone ning lor kono? Neng lor, ya mergone bapak sebelah kidul aku ya. Ora. Kidul. Lah. Lah apa? Masalah yang ngerti iki saka kidul. Lah iya padha. Kaitane ya saka. Mora wis ngomong. Ya pinter anakku nek ngono. Lah iya. Wah, Wong kok iki gur soal logika lho, Mbah. lah ya piye? Iki gur soal logika. Jajal ana cecak songo ning tembok. Heeh. Ha sing siji ulang tahun. Heeh. Cecake gari pira? Ya sik wutuh. siji. Heh? Sing ulang tahun gur siji sik wutuh no. Ya ora. Ya kok iso? Dur tiba kabeh. Kok iso? Lah aku seneng lho pas nyanyi ulang tahun tiup liya do seneng liat keplok nganti lali gocekan dur tiba kabeh. Selamat. Oh, dadi cecake iki ulang tahun. Heeh. 10. Sing Sama. ulang tahun siji. Heeh. Barang do nyanyi-nyanyi cecake sik pira? Gentek Ah. mergo panjang umur jali lagu cekan ngono Ah. piye? Ya padha cecak kok keplok-keplok iya ora. Ya aku tak takon iki. Apa? Ki ana munyuk Iya. eneng pinggir kolam. Heeh. Kolame banyune muter ngene gedang iki ning tengah kolam kuwi. Mas. Iya. Mongko munyuke ngelih, kepiye le mikir supaya munyuk ki iso mangan gedang kuwi. Ya ngelangi lho. Ora. Lah piye? Nah, aku ora mikir awakku dhewe repot kok mikir munyuk. Nyapa mikir ke munyuk ya, Pak ya. Oh, mikir awakku dhewe repote kok ngono kok mikir munyuk, mangan Oh, iya. karepe ra karepe. Ya wis. Saiki ngene. Ha. Iki ana munyuk sak mbok iki indukan munyuk, Heeh. biyungan munyuk karo anake. Munyuk karo anake. Heeh, nyebrang ning dalan Tawangmangu ngono to. Heeh. Anake ketabrak motor. Kira-kira nek dadi mboke nesu ra? Oh, nesu no. Ya sing sabar jenengan. Piye le mau takon piye? Ana munyuk Munyuk. karo mbokne, Mbokne. karo bapakne. Heeh. Nah, munyuk kuwi mau ketabrak motor. Heeh. Kira-kira bapak mbokne nesu ra? Lah anake ketabrak motor ya nesu bapak ilmu. Ya sing sabar jenengan. Oh, lah diampun iki malah munyuk. Ada ke munyuk ya, Pak ya. Lah iki tak takon gede aku. Piye? Ana babi. Oh, tapi Kakangne karo adine nyabrang dalan. Oh, adine ketabrak motor. Kira-kira kakangne muring-muring apa ora? Jenengan nesu ra? Nesu no. Ya sing sabar. Ulah telek. Iki malah aku sewengi iki dadi munyuk karo babi aku. saya sabar ya. Syukur salahne. Ya sing sabar aku yang ngomong sabar iya. Terima kasih ya, Mas. Kon nesu terus ora gelem dijak. Wah, ana ora dijak wae nusul ngono kok nek aku.
Sing penting duwite ngono kok ya, Mbah. Wah, ya ora aku wis seniman, gede cilik, aku iki kecilik seni takono Mas Hartono kae. Aku nang kene iki ngetrapruk, Ketoprak wis bolak-bali. Nang kene iki ya nang kene iki lak ya. Aku wis tau lakone Angling Darmo. Aku didrapuk dadi singa. Iya. Wah, aku an singa kowe gandeng suwe ora ditok-tokke ndase tak copot. Heeh. Aku udut lebus. Lah kok sutradara, "Hei, singane metu." Aku terus, "Oh." Lali ndase ora tangguh. Terus penontonnya, ndrasmu. Aku mlebu to. Nganggo ndrasmu slep terus. Oh, penontonnya alek meneh. Apik dhewe nganggo topeng mau. Aku ya geti ndasmu, aku ya ngono. Ya sing sabar. Delok sabar lo. Wah, adine ketabrak motor kok ya sing sabar. Ya. Ora ngerti aku bengi ngimpi apa. Lah ngopo? Bisa dadi muyuk karo babi, Mas. Malah hibrida kok ya. Iya, wah. Iya. Padoke jagung. Hybrid ki pergabungan antara hibrida iki ana jagung hibrida soalnya. Jagung ya barang aneh kuwi. Lah, Lah duwe rambut ra ndendras. coba rambutnya nanti ya, Ro. Lah iya. Aneh sing ndendras ra ndek rambut. Apa? Lah sepur ki apa ndek rambut ras. Ya. Ah iya. Aneh sing gur rambut tok. Apa? Lah cemara ki ra ndendras. Iya, saking Pak Haji Suraya saking Dusun Pacing. Nggih. Ingkang nembe wonten Madinah Arab Saudi nyuwun pepeling. Oh ya. Dikancani karo Mbak Yago. Nggih, sinten? Mbak Yoga. Mbak Yago, nggih. Wong nggih, napa Sri Huning juga belum? Sri Huning juga belum. Nanti biar dipinangkanin sama Mbak Anggi. Oh iya. Ya, mari Mbak Yoga. Sumeneng Mbak Yoga, seperti ça. Seperti ça. Bukan main sepote. Ngapa? Karo lagune apik sepote iki mah. Retyon jenengan mau tak sepot iki wae. Iya. Ya Nduk Cahayu. Wah, Bumoko. lendagi. Bumoko. Ayo. Cara walange nu ngenduk. Kok ngenduk? Ngenduk iki tegese walang wedoke ngenduk. Ngenduk ya. Ya nek cara janganan ya iki dinggo apa ya tongseng kena, nggo sate kena. Nek iki gur sop-sopan iki. Lah kok Ngono ta, sia-sia ta Balen, ora Cok. nae to. Kalung to. nek jenengan nggo apa? Nggo buruan laron. Ayo. Ya, bawane apa pepeling Mbak Yoga. Ya, Nduk. Mbak Yoga. Iki karo ndongake dhisik warga sing ana cuwela kene iki nganake upacara adat muga-muga rahayu kabeh ngono Mbak Yoga. Dong ora kondongake kok. Dong. Yoga iki eleke tak critani ke jaman gembiyen. Kepiye? Iki kan yo kancaku ke jaman gembiyen. Ha-ha. Urung maju ngerti engko bakal didhawuhi pepeling, ling ngapalke ket mau talu. Yo. Aku sak ngebleng. Ngono kuwi deh, lucu. Iki Ayo, Yok. sinden wis nglothok apa-apa iso. Ngelotok apane, Mbah? Nyelotok. Heeh. Ayo yuk. Rukun Islam. Rukun Islam Ya. kang lima puniki mring para sasama Wong wedok iki sinden-sinden kok nek nyiwara mesti sikil ora ngene iki mesti sing mesti ning ngarep ngene.
Iya ngapa ya? Ben seimbang ya, Mbah. Nek ngene ku nek tiba piye? Ndak kejlumuk yang ngene iki. Abot ngarep ya. Wah. Kok iya? Deloki. Iya. Oh ngarep mburi berarti. Heeh, lah. Buri. Imbangane ya wis gedhe. Apa? Timbangi ya lumayan. Lah nek wong lanang-lanang iki imbangane kur semene. Cilik. Ngopo? Ora apa. Iya. Iki bolomu kenthel ora mangkat kok, Mbah? Hah? Bolomu kenthel ora mangkat. Ah ning kono mau wis. Pak ora lho, Pak Deipung lho. Oh, ora. Embuh. Lah ning ndi ta? Wayangan dhewe kok. Mulane wayangan kok dhewe iki kepiye? Ora. Maksude iki ana job dhewe lho. Ana wayangan kok dhewe kok ya jenenge topo. Sementi ya, Mbah. Nah, Sumadi. Kowe kameli dhewe kok ya. Aja pada ditinggalke rokoni sepuh niku Sadate sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu suarane, Pak. Mirip bojoku mbiyen. Weh. pripun, Mbah? Ya gur cekel-cekel ngono kae. Ora kok ngecekel-cekel kepiye tegese? Wis gek bawa sik kok leku cerita. Oh iya. Tenan lho cerita lho, tenan lho. Iya, iya. Oh, iya. Ramadan nindak naposo Ki mesti mikir bahan dagelane iki. Ting cetha to. Ora apa-apa. Dapat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Caos sininga dumateng para miyarsa ingkang ngersake kaos niku teng Sragong niku regane nggih. murah mawon. Ha. Monggo nek sing ngersake kaos tulisane Mazda. Nggih. Monggo lengen dawa lengen pendek wonten. Nek sing lengen dawa niku regane 80. 80. Nek sing lengen pendek regane 75. Nggih. Kok kacake mung 5.000 to, Pak? Ora apa-apa, jane mau arep didumke gratis ning gandeng kaosnya terbatas kok ndak do suwek nggo rebutan kayak dia. Didol wae men adil. Iya. Mangga Mas Kimpul.
apa Mbak Yoga? Mbak Moko. Hah? Mbak Moko. Mbak Moko. Kake nek ngeke kadang iso nek ngeke panjakane Mas Moko ki sok kleru. Ngono Mas Yoga kadang padha kok ya jenenge seneng. Heeh. Wale. Mas Yoga. Heeh. Nggih menika minangkani pamrutan sampun nek saking mundi kala wau. Nggih. Saking saking kemudian kalau wae. Lah ora dong. Nggih. Saking Semarang. Oh nggih. Heeh. Aduh men. Nggih niki ibu negara nggih dereng anu lho, dereng maju lho. Lah iya, heeh. Nggih. Ana Wajib pamundutan ngujiwat Wong ya. Nggih. amplopi. Sendikani. Oke, siap. Ayo sepati kanca-kanca. Ayo Nduk Mega. Ayo. Ayo maju kene, ayo maju kene, ayo maju, ayo maju, ayo maju, maju kene, ayo Nduk Mega, ayo maju kene. Minangkani pamrutan saya aduh. Atret. Saya aduh kayak ngatret meneh. Ah, iya. Nggih, Berjiwat. saderengipun ngaturaken sugeng dalu Mbah Waloyo Mbak Elisa kalian Mas Dan. Iya, sugeng dalu Dek Mega. Piye kademen? Nggih. Oh, kene men ra kademen. Dikapake? Tak kemuli ngono lho maksudnya. Nganggo apa? Oh iya Lah, sampean ora ngerti to iki mun saking ademe adus wis jaketan lho iki mau. Nggih niki idola kula sedanten Mas Dan Mbah Waloyo kalian Mbak Elisa. Wah. Jos. Iya. Nek Mbak Elisa kan selain berpendidikan tinggi, niki cantik, pinter ngoten. Apa aku ki sekolahku ya dhuwur. Sekolah dhuwur, Pak. Lah nek ndak ya kecegluk. Sekolah dhuwur wis tata sekolah. Iya. Nek Mbah Waloyo kan pinter spontan damel. Ngono, jela-jeli ngoten nika. Aku ki gawe apa to? Mulane anakku akeh makare pinter aku ki. Pinter gawe apa ta apa. Maksudnya intelektual ngono lho, Mbah. Iya. Nggih, nek Mas Dayo piye-piye tetep idola. Wah. Sekarang ya nganu ya lagi kasmaran, bocah lagi kasmaran. Aku nak delok dolanan kasur barang wong loro digeret. Ayo. Ono wae ya. Mungkin agak seneng-seneng aku udah seneng-seneng calon bojoku meng ketemu kucingnya wis seneng Lagi kucinge. Ya iya ya. Kok ngerti-ngertine nek ngereti kasur? Lah ya ngerti kok kan diposting. Oh, iya. Rambutnya Mega di kelabang kae ya to. Ora. Heeh. Ora Mega. Nggih. kan kumpulan bangsa gegremet to. Iku ya apa? Lah iki diklabang kayak diulo. Ayo Asem parah nek wong iki. Ayo iki dibawani napa ora? Bawani aja. bawani. Komplain. Awake dhewe rada Iya. ngadon ndak Nggih. ngrusui. Nggih nyuwun ngapunten niki swantene bindeng. Ora apa-apa. Kok malah iso muni nikmat kok, Mbah. Mbah Waloyo ora oleh lungguh. Aku ki gur ngadeg nang kene ya. Iya. Sing arep lungguh ki sapa? Kebangetan nek jenengan lungguh. Ora. Ya. Andane kowe marep rono mayang kok marep rene. Aku main oleh guluku. Ayo bapakne Dek Mega. Duh Nimas Mustika ning Mbah, kursine unggahno wae ben ora dadak medun jenengan. Aku ki le medun ki nuruti apa sing dadi dawuh Pak Guru Bu Guru. pripun? Kalau minum harus sambil duduk. Duduk. Ini Oh, kan iya. mau minum. Oh iya. Ini kan ngisi radiator. Ayo. Ndi jek nek ora nek. Menrak. Bangun, Dedek. Rasa ati
Gelem ora, Mbah? Ora ngagak-agake nganggo duit kaya ngono. Ora, aku takon kok kersa mboten. Lah ora. Ora wurung ya ora bakal dulungke wek. Ya rek gelem ya dadi dalang ngono. Nah, mengane kowe wis tau nawani rokok aku. Samsu arep, Mbah. Arep atuku. Tegur telek aku yang. Heeh ya, Pak. Lah nek pengen ya tuku kok. Iya. Kaya Nduk, rasa ngrungokke radio rusak. Karsi. Ngapa, Mbah? Suarane saya suwe cilik bening gede harum nduk megahi pancen yo. Monggo le nyekel mic ya wis patut. Lep Bojoku tak kon bawa ki le nyekel mic. Karepe ya arep ora swara mengkon bawa yen ning tawana lintawi dadak diopadabitke mike dadine suarane. Ya ning tawang dadi suarane mepet. Nyekel mic sing kenceng wae ya, Nduk ya. Ha, iki karepe iki gawe eko. Iya ning tawono linggal. Malah merdu. Iya. Menrak. Esam mira nyirna kelu krah nganggo gregel barang. Wah iya. Bojoku wis ora gregel bras, ayo. Lah ora maksudnya jelasno kok. Suarane iku gur biasa ngono lho ora ngono. Oh. Wong nyuwara yo. Iya. Ngilangke rasa kang Piye arep komplain? Ora dasare suarane apik, sone ya jos. Ha nggih. Son apik iki tengere aku muni yo nggon salon ki nggih. Kok saged ngaten. Kok iso? Lah salon apik kek sopan dadine muni yo nggih. Wis manut. Tresnaku sundal Tendang. Yati Ya, ayo dilanggapke Demika. Minggu siwati Nang
Entekke sih. Ayo bintang tamu kudu ngadeg. Ayo. Sisan minangkani permintaan sobat ngebiar. Iya, dari sobat. Barang. Iya, Nah iki nawari kanca-kanca arep langgam pawelengku atau sarung jagung. Derek. Pawelengku aja. Pawelengku ya? Iya. Oke. Ayo Mbak Walu yuk ngadeg ayo ngadeg. Ayo. Sapa sing aku nunggu ayo. Apa urung mari, Mbah? Lah ngopo to? Kok cekel-cekel. Oleh mlakune gang-gang. Aja muni cekal-cekel kelingan bojoku ndak. Ngopo? Napa? Nah ya aku ki piknik arep nang Dieng kono to. Heeh. Kok ngomah ki ming sangone kopat karo seng-oseng teri. Iya. Karo dicekeli dit 200. Iya. Leweling yo wis tak sangoni kopat karo seng-oseng Pak iki dit 200 nggo cekel-cekel iya. Tekan kono ki kancaku do jajan ki duit yo minta cekel. Kancaku ngomong kok mboten tuku bakso Pak Walu ya. Bojoku weling gur kon cekel-cekel lah. Iya. Tekan omah ya wutuh. Bareng teko ngene bojoku, "Ndi sing cekel-cekel wingi?" Jaluk utuh. Isik tak saki lah aku urung tak naik aku turu gletrak. Bojoku nusul nang mburiku. Heeh. Lah kok gerayah. Aku yo iki gur cekel-cekel. Aku Apa? Duit pe mau, Du? Duit kalian. urung tak naik yo digogohi dhewe nek yo romansaku arep ngopo aku yo iki gur cekel-cekel. Ayo. Las dendam. Kanten bawane, Mbak? Onten. Oh nggih. Sekalian. Oh sekalian nggih. Sekalian pelok barangnya. Sekalian pelok barang. PLBR. PLB. Pelok barang. Saru piye to? Lho lendeleh mik lho tak dikira ora nggo kathok to nek iki. Ora ngono to Pak Jan. Iki ya kewanen. Wong ming nggawa mik nang kene kok darani ora katrokan. Lah iya ora. Hal saru yo bodo mek kok. Telaten banget bocah iki. Wis Prasa catur bisa mama suarane anakku nurut aku. Lah piye? Tak pengen mangan goreng-gorengan kuwi pokoke sing mambu-mambu lenga bareng wis aja wis. Kaya toncor, kompor. apa gitu. Ya Tak mangga. pinahkan ya Pak. Ya. Bawalengku
Sekali aja ya, Mas Da. Mega, Mbak. Aku ya iso nek gurung ngibarke cangkem kowe iso aku, Mbak. Katur Mbah Waluyo Mbak Elisa. Iku mesti seneng nek tak omong iki Mas seneng. Mboten, aku malah susah nek kon lene. Aku sik pengen nang ngene iki jane. Oh ya wis neng kene wae. Wah, lah ya gringgingan nang ngene iki to. Nggih, Mas Mbak niki Mbak Cange kan Mbak Limbuk nggih. Heeh, Mbak. Namung derek ndedonga. Nggih. Mugi-mugi sak sampunipun wonten bersih dosa utawi merti desa utawi menapa atur syukur wonten ing dalem menika warga ingkang sampun kepareng ngawontenaken menika pinaringan kalih sing sambikala jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu Kang Kestu basuki Kang Kesti kecandak menapa ingkang pun uya. Amin. Pokoke kabeh sukses, kabeh pinaringan slamet panjang dosa melimpah rezekine mongko rezeki sing barokah. Amin. Ane apik. Kula gendong akak wis wae. Pokoke nek bar papat terus 5 menawi lepat nyuwun Pangapura. Nggih. Ndi sempalaku mau cah? Oh iki awor. Oh nggih, monggo. Matur nuwun Mbah Waluyo, sedaya lepat nyuwun ngapunten Mbak Elisa, kula tak neruske lakon. Heeh, sedaya lepat ngapunten. Heeh. Nggo kas sinden sebagian ya. Nggo Kakak Waluyo ya. Kok dur dimaem lho. Wah, ya matur nuwun. Apa wae iki Mak? Anu Malik Slendra kok. Oh iya, ngrambyang. Oh iya. Ayo Nak. Neruske lakon. Oh iya. Oh jare arep ning kono ya meneng kono tenan. Oh iya. Mbah Waluyo iya. Ayo teruske lakone. Iya, kirim Fatihah sih. Iya Mak, anu Nak. Khususan larohi Kanjeng Sunan Kalijaga waruhi Kisira Nugroho waruhi para pendandalan sakna Sumantra Al-Fatihah. Amin matur nuwun ya nderekke Mbak Elisa nek melampah sikile mboko siji sik ora bareng-bareng. Ya ayo Mak tak ndereke ayo tansah marapamuring sukma Sinokmaya winahya ing asepe sinemban talang ing kalbu pambukaning warana talen saking liap layaping eluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati tan kang mungsa manjing utring gupin sanggan sangarup kono gantong capok sang tumenggung merawur kendro ngawe wadya bala ngakatu menggungan aning madane alun-alun negari ngatasé pateng bebul pating solo pating mencelok balik litan